Bikin manisan kolang-kaling dan masak daging kurban. Assalamualaikum. Jadi ceritanya aku tuh mau bikin manisan kolang-kaling. Sing tak tuku dek minggu kae. Habis tak cuci bersih, terus tak kei garam saicrit, vanili saicrit. Mari kuwi tak kei sirup koko pandan. Enek turan setengah botol kae. Kok tak delodokne ngono kae. Soale aku ora nganggo pewarna. Dadi yo nganggo warnane saka sirup kuwi, terus tak tambahi gula. Enek kok sak sendok sayur kuwi. Ben manis angklek. Loh, emang ora kemanisan to, Mbak? Ora, jamin ora. Lho, ngantek blekutuk ngono kae. Tak nengke sik rada sauntara ben tanek karo ben rada empuk. No, tau ujug-ujug wis dadi ngene iki. Banyune rada asat saidik ngono kae, tapi tetep enek banyune. Wis dadi ngono kae iki. Ayu to rupane masamu kok. Sesuk awan karek ngenehi es. Seger. Nah, mari kuwi aku arepe masak sisa daging kambing kurban dek ingi kae lho. Jeh enek bagian sak gegem. Ha iki arepe tak masak kecap. Ora tak gulineh jare bosen. Malah ngembon-ngemboni tanggane. Urung beluke peh jan malah angel wis tak ngenekke lah sing gampang. Bumbu pethuk meneh. Ya ora apa-apa to ya sing penting enak ya ora. Nah, kae nang kompor sebelah kae daging sing wis tak alupi ngono ben rada ra mambu prengus. Ben ra mambu wedhus Mas ya iki iwak wedhus. Yo banyune tak buang men tak jukuk daginge tok ngono kae lho. Nah, mari kuwi teko tak cemplungke dadi siji ngene iki to, tak bumboni. Ya lumrahe bumbu ngono kae lah penting mlebu lah enak. Teng rasa manis asin guriye ngono kae. Iki gonge tak nehi kecap. Kecape aja eman-eman jenenge juga bumbu kecap. Asline nek ra arep nguras kulkas ya aku ya mau ngomeng kok arepe olah-olah daging kambing nehi. Umor-umoren ngono aku rasane iki. Nek kulkase salju tok ngono kae wis jan. Jugu-jugu mateng ngene iki alhamdulillah. Wis rada sat ngene iki to, tak jeguri. Lombok utuhan ngono kuwi, wong emang masake ora pedes. Ben bocah cilik-cilik yo mangan. Lah kae nek balung kae pokoke tak dedeki ngono kae. Tak bung. Pokoke kae jatahku kae balungan ngono kae. Yo maem sik, maem. Nah, kuwi to balungan sing tak dip mang. Wong aku njukuk dhisik dhewe ya kudu etuk. Enake rek. Nyam. Aku wis bismillah sik lho. Pokoke mangan nek krupuke tetep panggah enak ngono wis ta. Jalali kuwi jerone iki enek sum-sume ngene sedot. Enake mak legender ngono. Jan. Pengen ora? Wis dhisik ya, aku tak nglanjutke lek maem sesuk neh nek ngonten. Dadah.